warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala la tanalul ilma illa bisitatin. Sa'umbika ammajmu'iha bi bayani. Ilingoda hasil ilmu angin perkara bakal tak critake kumpule kanthi pertelo. Bukain wahirsin wastibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tulis samani. Rupane limpat rupa sabar ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane. Anil mar'ila tas'al wasal angkorini fa innal qarina bil muqarini yaqtati. Sotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani. Fa ingka nada syaring fajani busur akan wa ingka nada khairing faqarin utah tati. Yen ana kanca ala lakune ndang dahana, yen ana kanca bagus enggal ndang kancanana. Tafaqqa fa inal fika afdalu qaidin ilal birri wa taqwa wa adalu qasidin. Hajiya fikih krana ngungkulke lan nuduhke maring bagus lan wedi Allah luwih jejeke. Wal ilmul hadi illa sananil huda wal hisnu yumji min jami'is syada'iti. Ilmu fikih kang nuduhke dalane pituduh hiya benteng kang nyelametke sekeh pekewo. Fa inna faqihan wahidan mutawari'an asyadu ala syaitani min alfi abidi. Wong alim fikih siji terkang ngedoi haram luwih apik timbang abid sewu mungguh syaiton. Fasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Gedene karusaan wong alim ndang lakoni luwih gedhe timbang iku wong bodho lakoni. Mafitnatun fil alamin
taqatin tahammaluhal fal ilmu kaifa yakunu ana ta golek arta ora kanthi kangelan dene ilmu kaya apa hasil ndak kangelan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.